Pak Jiari. Pak Jiari. Pak Wagimin. Pak Wagimin. Jan. Bos Muryatin sing njaluk lagu kae. Sing baju abang lho, parane salaman sik. Salaman sik padha abange ya. Ha mboten niki. Sing kono sik. Tebel 1 mboten. Tebel 2. Tebel 2. Iya menyedakno. Wah, ro kandhani kok. Lah kandhani kok. Padahal. Tung gentak gentung ser matur sembah nuwun. Wah Jan, tetep ya penak. Penak no. Soalnya ya tetep enak hati-hatine mah. Yo. Mendah boyo. Matur sembah nuwun. Nggih, matur sembah nuwun. Bos Muryatin dalasani